nrimo yen aku kasar mongko aku tresno ning Bandung Bondowoso ora bisa sabar kaya priya-priya liya sekawit jonggrang ora wis ngomong nanti kukuting jagat jonggrang ra bakal nompo katresnanku Bandung yo yen kowe ra nompo yen kowe ra lila raja kruto paribeksa ke jonggrang woi aja mlayu ke jonggrang jonggrang atau walai kuat ini aku sindar seketar iku telet apa kantek beledok sing ngono teleku gede men iki mau bar mangan apa kowe ngantek ngene ambune solar tok wadah ngenteno jagat telek ini ya ora sampe lo guyu guyu mbok tutupi wong iki kabeh iki minangka kawulaku jonggrang coba Bandung Bondowoso ora nate mitake dengkul ana ing sitining bengi iki aku njaluk lilane atimu tanpa ana katresnaku ya jonggrang Bandung rada welas atiku lah kaya ngono aku bakal kasembatan duwe bojo kowe jonggrang mengko dhisik ta sabar sawetara wis ora krasa nangsane atiku jonggrang saguh dadi bojo lah obat entek piye tek guyu maksudnya saking senenge iki terus guyu oh iya obat iki mbok obati malah matek no oh mimi obat sik kandhani obat entek kok mana mimi obat dulu mimi obat gak boleh rewel pahit engkau nanti bar mimi obat mi ciceh ya mama sayang sayang ambil sing apik mama kuta diminum sayang nak habis minum terus makan nggih makan sing apik kudune bu timakmi piye le balik iku lho malah kulit teh mam ora kudu iku sosis ya kaya aku iki apian walah kok mbok coploki karo ngomong pak assalamualaikum ngono pak seretan seretan iki seretan pisan iki ayo aku wis dhuwur aku kok kaya ngebil telek rusak ora usah aku mbujung jonggrang ora butuh karunan ban-ban taman iki. Nggih, Ndoro. Ora usah kowe pelak cengeng sajo, Rang. Mripate mondo ale. Kowe mau wis kandha yen saguh dadi bojoku. Jonggrang saguh dadi bojomu. Aja guyu. Aja guyu. Alah sinden ngene antek blabar kabeh ngene. Sak sinden. Wirang-wirang. Wis ngono lho.
kowe wis dadi dare bojoku? Bantung Bandawasa. Piye, Jonggrang? Jonggrang sago dadi bojomu. Kaya ngono kawit maurak ya aku ora duk. Nemko dhisik. Jonggrang sago dadi bojomu ning turutana beban aku. Jonggrang duwe bebono. Kowe duwe bebono apa? Njaluk omah gedine kaya lurah. Jaluk mas-masan kaya toko kasembatan. Ora Bandung. Jur. Jonggrang jaluk digaweke candi. Gampang. Cacahe 1000. Ning kudu dadi sewengi. Jonggrang wong ayu. Rombengi ya cah ayu. Bandung Bandawasa jare sugih bondo. Ning apa kok dadak nganyang? Sedina suwengi. Suwengi. Candi sewu cacahe sajroning rati kudu dadi. Mergo abot katresnanku Jonggrang. Enten ana kiring wetan sesuk wujud candi sewu. Tak enteni sampeyan Bandung. Jonggrang duwe bebono candi sewu. Mula lamun to aku ora bakal bisa nuruti Jonggrang nyuwun candi sewu monggo kuwi minangka pitutur utawa bebono ning apa ya bakal kaleksanan tanganku kiming loro sikilku mung loro jroning rati aku kudu gawe candi sing cacah. Biyen aku ana ing tengahing alas gedhe lelimengan cim sing ganggu aku wis dadi kawula. Aku bakal rono jaluk pitulung supaya candi sing wujud sajroning rati. Supaya ngewangi aku gawe candi sewu cacahe pituka ning Jonggrang. Oi, para cimri kayangan ning tlatah kene. Oi. Aja padha enak lan kepenak turu aku njaluk tulung gawena candi sewu cacahe. Jonggrang kudu bisa dadi bojoku, dadi garwaku. Jonggrang ora bodho. Aku kudu gawe akal supaya setan cimpi kayangan ora sidut gawe candi sewu. Jonggrang kudu ngutus para abdi supaya Jatuh luruh.
pertanda yen sesuk. Yen kadhalan jonggrang bakal. Jonggrang. Piye bantu? Wis kok pinangkani beban aku? Wis tanggung wujud. Kenapa Bandung Bondowoso watake satriya kok kaya wong culika? Aku ora culika ning aku gugup mergo kowe wis gelem dadi bojoku jurang. Candi wis dadi. Piye candi wis dadi? Kae-kae sawangan kiring wetan kae coba bengongok dhuwur gandul-gandul sembarang kalir kae cukup siu cacahe jurang. Monggo dhisik Bandung. Jonggrang ora gampang percaya. Tak itungi dhisik ya. Aja jonggrang, kowe yen ngitung kumundhak saya, ayu mungko mundhak kurang mergo srengenge sansaya panas wong ayu. Ora gampang percaya. Jonggrang kudu ngitung. 1, 2, 3, 4, 5, 50. 75, 100. 200. Terus 150. 200 swidak. Jur. 300 sing kono kae. Wis genep jurang iki wis genep 1000. 150 tambah kae. Iki wis mbok itung sing ning isor irung ki ana pira ki mbok itung. Ana selawe. Iku candi pol gedhe. Iki candi sedengan. Kae-kae candi-candi sing ning kono wis mbok itung kabeh. Wis tak itung. Candi batik wis mbok itung. Wis tak itung. Candi jaket mbok itung. Candi blantik wis mbok itung. Wis tak itung dadi 820. Iki ana telu candi cilik-cilik iki telu. Iki wis tak itung tambah telu. 870. Candi kembar iki ana 8. Rek. Dadi 920. Kae ana candi kampret. Kae guri pol candi. Wis tak itung. Kae wis. Dadi 995. Cukup. Sewu. Delik kae. Kae sing ngemiki kae. Ngemiki ning petengan. Ya. Candi kok ana pecandi petengan. Lah ngendong. Ngendong. Dadi 990. Kae wis cukup. Cukup jurang. 9. Lho. 1, 2, 4, 800. Kurang 1 Bandung. Bandung Bondowoso nglegono jonggrang. Lamun to kurang 1 sesuk tak gaweake meneh. Ora iso. Jonggrang. Beban aku kudu wingi dadi. Pisan meneh Bandung Bondowoso ana ing siti melehke. Ora bisa dianyang Bandung. Tampan ana katresnaku ya jonggrang. Jonggrang ora sudi. Ora sudi ya ora sudi. Tampan ana katresnaku lagi iki Bandung Bondowoso ngemis. Rungono gobokmu. Jonggrang ora sudi dadi bojomu. Candi sewu ora mau pinangkani. Jugar lehmu dadi garwa jonggrang. Jonggrang. Alus ora bisa ngenteni kasar aku ya iso. Minangka wis nyanyelke wanita kurang tata, wanita ora ndek nrimo. Minangka jangkepe siji kowe. Jonggrang, kowe dadi watu wong ayu. Sepurane aku jonggrang. Aku lali yen dadi sabto panito ratu. Apa kang dadi akeh bakal wujud. Bandung Bondowoso putmu ayu. Minangka paseksen Bandung Bondowoso ratu ana ing pendhi. Ora tenggolan mentolo kowe saiki wujudku wis kaya mangkene. Kowe ora bisa tata jalma kaya wingi uni. Aku jaluk ngapura ya wong ayu. Sing tak senengi. Aja mbok cekeli. Ah. Apa
takut. Ora usah trek pertama kering kok suwe-suwe ora ya. Ora perkara kering. Lah ngopo? Cantol patung kok omong. Aja lah ngono wae. Aduh. Walua. Ono Mas Lira. Jonggrang. Bandung Pandawasa. Ratu ana ing penging. Penokot ati saksine kowe. Kowe bakal tak dadekno ratune para candi jukra. Yen kono rejaning jaman anak buyut supaya dadi pepeling kene bakal tak wenehi tenger. Dadi candi candi Roro Jonggrang. Bandung Bondowoso dadi ratune para candi salawase ya Jonggrang pun kakang Bali ana ing pengging.